Iya Bandung. Wis iki kondangane Bandung Bondowoso. Wong Cijoyo ora tegas papak panding andi saling banding to. Kecil ngisik. Kalau sama dulu, iya. Ya, itu tadinya saya itu. Cepet. Itu kok beda. Ya, ada ya. Aku duwe penjagaan. Sehingga, nah, kaya ngono kuwi sing tak apa. Kok mau-maune indiko. Atur, aku gelem mbok bojo kan Mas. Patung aku duwe lagi. Jamak lumrahnya wanita, bahkan aku juga duwe di bono. Wis utara ngono. Takon orang ya, lu tunggu minta kawan bahkan gak udane ini. Iya Bandung. Ya, Ora enake. itu tenang. Aku ngerti kowe wong sing iya sing aja kok jadi mose? Aja mose. Oh, ini kan. Bandung. Aku nang jaluk rekamu. Gawekno bayi sewu cacahe sok. Candi sewu cacahe sok dadi ya. Juga Aku percaya mesti kamu iso. ibu juga Iki ora guyu. juga Ya bener. yang mandian ini sing dadi kertamu. Aran jeneng Sawara bakal ndak nyesek sing kandi sing dadi punaki. Sawara tunggu. Tak tunggu. Oh iya iya, aku bisa dipakai aku. Monggo yen deleng saka wanciki durung neh dadak rahino. Kok wis jago. Oh iya, yen ngono aku ngerti. Saka program juga. Ya, juga Bandung. juga. Bandung. Kae to juga. Ayo kowe ndak pek bojo juga. Sik kok. Aku tak Yang itu bisa ke Bandung. juga. Itu bisa ya. Bisa kok rasanya aku. Mergo hatiku Bandung ternyata Ternyata percaya kabeh wis mbok turuti. Iya. Nanging Bandung bisa tetep arep tak itu. jadi kami sedari buktinya Enggak ini sama eksperimen sing sing kulon 200 Yopo di Bandung. jadi kok Wis mungkin kok tidak menungso waktu. ya itu yang bisa keluar ya ayo itu Sisir kidul 250. 100 sisi keluar Sing sisir lor 200 kok internet gawe Bandung. Siap. Kok gawe 250. apa yang mau Aku kesem ya kan 250 ya Bandung. Siap. Coba tak itu ya itu Bandung. Yo, 250 Bandung. Aku kesem siji Bandung. juga Iya. kurang kali tiga begitu Kurang kali dipikir ya wis tak mungkin siji dong pasti juga iya Bandung. bangkok Orang rapat yang kasihnya kan cantik deh bukan sini akan terus orang pas perjanjian antara perjanjianmu yang aku bagi aku kena sewu aku ya ora sudah jadi bojomu. itu tukang notaris banget juga ya Iya Bandung. yang pancen kono wangkanku sing siji tak nyasa yen kok kowe lakon sasmi dadi kawan Ya belum biasa dhisik. Nanti tak bojoku. kowe wangkal Ora aku. kowe ngerti waktu kaya kos Iya Bandung. nah jam kaya kos itu kekacauan baju sithik waktunya bakal gempil monggo kowe manungsa kang duwe rasa apa ora pernah iya bojo ya Iya nak ngono sik to.